Sakgram ya sakgram. Ayo Mas onone sakgram ya sakgram. Ya njumbuke karo kahanane. Iya. Ning alhamdulillah Mas, kula nggumun setahun jembleng serendeng. Nggih. Tratak panggung ditata. Sound system ditekakno. Gamelan wayang wis samapta, pengrawit sinden wis siaga. Penonton padha teka, gek ngene iki ragate entek pira. Mongko lho, kula tok 20 yuta. Ah, wih. Mbake kauget-uget 20 yuta. Nah. Tujune dalange kok ijeh Joko, urung pati duwe keluarga, kebutuhane ora sepira, cukup 1 yuta nggo gendak rondo. Sik tak urus kowe. Aku ambak Joko, urung dibutuh apa-apa. Lah kaya ngene iki apa ya ora sing butuhi aku. Halah butuhi kira mbok cetuti 50-an. Ya ora ngono kok ya. Sing jenengane pengarep ki ya kudu weweh. Iya betul. Yes alhamdulillah jipinuji donga pindonga sedaya tansah manggih raharja. Amin nggih. Pepanggihan bengi iki muga-muga berkah sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Apresiasi setinggi-tingginya untuk seluruh warga yang hadir untuk ikut menyemarakkan hari sedekah bumi niki. Ngiras pantes tirakatan wungon ngersaning Gusti ben tambah semangat. Tepuk tangan yang meriah. Luar biasa. Edian mungkin iki. Kumpake warga ageng wonten ing Mendongan boten ming mijiri merti dusun Mas Gareng. Pripun? Kumpake warga ageng niku lho. Setiap hari mesti nek enten info saking Pak Kadus napa Pak RT napa Pak RW tansah sengkut mregut. Semangate niku mboten ming kadesa tok. Lak nggih ngoten. Ibarat napa enten WA mlebet. Ayo kerja bakti dikerja bakteni kabeh. Dalane resiki kabeh. Masya Allah. Karena kebersihan niku lak ibaratipun kebersihan niku sebagian dari iman to. Lak nggih ngoten. Ora ming kadesa tok, ora ming merti dusun tok. Ning sak bendinane nek ana sesyukur rereget ku ya kudu diresiki lak nggih ngoten. Senadyan tata lair kuwi ngresiki desane, ning tata batin ya nata rasane. Wong urip aja nganti kedurungan rasa iri, dahwen panas ten kuwi nggur ngrusak rasane ati. Sing sapa duwe rasa jembaring dada, nrimo lila peparinging Gusti, insyaallah diparingono panjang yuswa. Amin Allahumma amin. Mula nek enek tanggane tuku gelang, tak jaluk atine aja sumelang. Nek enek tanggane tuku ali-ali, atine aja iri. Nek enek tanggane tuku toilet, ya aja terus ning mburi kamar mandi wae. Terus kok tuku toilet piye maksudnya? Mosok kene paham ngono ora paham. Nek tanggane tuku gelang, atine aja sumelang. Aja meri. Nek tanggane wong temu aja sumelang. Wong Purwokanthi. Wah, dalan iki gak ngerti Purwokanthi. Nek tuku gelang aja sumelang. Nek tuku gelang aja sumelang. Nek tuku ali-ali aja duwe ati sing iri. Aja iri. Nek tuku toilet yo aja kakean ning kamar mandi. Oh ya, aku paham. Paham ya? Paham. Ora sambok WA engko. Ya iya, ora sanggup wilangan. Mungkin wis guyu kok kono telat iki lho gumun aku. Ning alhamdulillah saged sowan malih. Ya cacah ki jek do mikir. Ya wis gak apa-apa. Nggih, alhamdulillah. Sowan malih rombongane niki malih. Biyen ya iki ya Mas ya. Nggih pun 4 tahun kula teng mriki. Oh iya aku jek eling sing ngendang ya iki. Sing nun sewu Pak. Niki grupe napa Pringgondani. Pringgondani niki mboten gemen-gemen. Pengkrawite peng-pengan sedaya. Piye Mas Gareng? Ora umuk ora sombong. Sing ngendang niku nggih sarjana seni calon dosen. Nggih. Estu pesindenipun insyaallah niki sedaya kecuali sing pinjek pojok dhewe. Nika nggih sarjana seni sedaya. Zaman sing pojok kae urung enek sekolahan. Kae jek sekolah rakyat masalahe. Sekolah rakyat. Nuwun sewu sing mayang di awan niku nggih sarjana seni. Luar biasa. Terus sing rebab niki sarjana seni. Ijek kurang meneh sing jedor nika tukang tambal ban. Saking kompake Pringgondani. Nggih. Kabeh direngkuh kok. Dadi ngrengkuh nyawiji lho Mas. Kabeh direngkuh. Ora pilih-pilih. Luar biasa. Nggih. Niki sing dianti-anti ora gur jenengan ora gur kula. Niki wis dijawil Mbak Eka. Nggih, adat sabar lak kados mekaten. Nggih. Monggo Mbak Eka sakniki paringan napa? Minggah wonten ing pepanggungan. Iki wis minggah ding ya. Maju kene. Tang kuwi wae. Ayo, Cok, dispoti, Cok, Mbak Eka, Cok.